Assalamualaikum lare-lare solih-solihah. Kepripun kabare dinten niki? Insyaallah sehat nggih. Lare-lare solih-solihah, sampun salat duha napa dereng? Menawi dereng, ampun kesupen kangge salat duha rumiyin nggih, supados pasinaon ingkang badhe lare-lare sinaune dipun gampili lan manfaat. Amin. Saderenge sinau, monggo lare-lare solih-solihah sareng-sareng kalih ustazah doa sinau rumiyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nanging saderenge lare-lare ampun kesupen kangge like, komen, lan subscribe nggih, supados lare-lare boten kantun video pasinaon saking ustazah. Assalamualaikum. Dinten niki kita sedaya badhe sinau bahasa Jawa kelas setunggal SD bab arane anak kewan. Assalamualaikum lare-lare solih-solihah. Ing pasinaon dinten puniki kita ajeng sinau bab arane anak kewan. Lare-lare gadah kewan peliharaan napa mboten? Kewan napa kang diingon? Nanging saderengipun puniku, monggo lare-lare simak pasinaon dinten puniki. Ustazah badhe sanjang arane anak kewan. Lare-lare mirengaken nggih. Anak ayam jenenge kutuk. Anak sapi jenenge pedet. Anak wedhus jenenge cempe. Anak kucing jenenge cemeng. Anak banteng jenenge wareng. Anak gagak jenenge engkak. Anak jangkrik jenenge gendolo. Anak tawon jenenge gana. Anak baya jenenge rete. Anak kodok jenenge precil. Anak kancil jenenge kenti. Anak ula jenenge kisi. Anak tikus jenenge cindil. Anak dara jenenge piyik. Anak cacing jenenge lur. Anak bebek jenenge meri. Anak kethek jenenge munyuk. Anak macan jenenge gogor. Anak singa jenenge dibal. Anak yuyu jenenge beyes. Anak iwak jenenge beyong. Anak lele jenenge jabrisan. Anak welut jenenge udet.
Anak urang jenenge Grago. Anak jaran jenenge Belo. Anak kinjeng jenenge Sengkrutu. Anak gajah jenenge Bleduk. Anak kebo jenenge Gudel. Anak kalajengking jenenge Ketupat. Sawise lare-lare mirengaken lan gatekaken pasinaon bab arane anak kewan, monggo lare-lare garapen teng LKS Basa Jawa halaman 212 dugi 212 gangsal nomor 1 dugi gangsal 11 nggih. Monggo lare-lare saged diserat wangsulane wonten teng LKS. Alhamdulillah pasinaon dinten puniki sampun bibar. Sumangga sesarengan kita tutup kalian doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun lare-lare ingkang solih-solihah. Mugi-mugi ilmunipun manfaat. Tetap semangat lan pantang menyerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.